Ingsun harso amiwiti kumelareng campur sari karya mudarane paraga lan waranggana arsa caos panglipur hong kunjo para miarsa
Kristus. Karya Muda Campursari. Ikang Bicil saking Laten Brajan Senden Selo Boyolali Kanthi Pangarsa ingkang kinurmatan Bobo Marlan. Katuraken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan karahayen katur gunjuk sagung para tamu kagung putri ingkang bagya minulya. Ingkang sampun kepareng ngrawuhi acara wisudan mantu keluarga kakek Bapak Yohanes Simen sarjana pendidikan. Kanthi mangke kawilujengan kabagyan ingkang sami pinanggih. Katulangen nuwun dhawuh para ingkang miniji keluarga ageng ingkang hamengku gati karya muda ngaturaken langen parisuka. Jubahkan suasana ngantos paripunanipun kathah sawangke. Sinengguyung dening para widyawati ingkang parlo marak wonten ngarsanipun para rawuh kakung putri kawitan kepareng jengkar mijil saking musuk melali. Mbak Dwi sesarengan karya muda. Wingkingipun kasusul saking Boyolali Kota Mbak Yani. Pungkasan Widyawati kepareng jengkar semoga Mbak Astuti sarjana karawitan saking Ladan Ampel Boyolali. Dene katur kajengaken vokal kakung sesarengan karya muda campursari kang kepareng lumarap semoga Mas Junet. Sesarengan kalian kawula Sumantri Esem saking Semarang katur kemarang wilujeng kelenggahan kandhi sekeca wilujeng telenggan kandhi aminaken wanci wilujeng ampirsani wilujeng midhangetaken nuwun matur nuwun. Resiko ngeber awak ngarep ning kanca Jangan lupa
kendel kasih kesempatan sawetawis kantor sagung para pamirsa nganti adicara kawiwitan kantor ngunjuk ingkang kinurmatan Bapak Pambyawara sasana pangandikan sebagai duwun